Raja ingkang panjang kunjung pasewu kela jinawi gemare bakar Tata Rarja. Panjang dawa kapane kunjung luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung. Negara ngumpulaken pagunungan milingaken pengawan. Nemenaken pesabinan mangku pelabuhan gedhe. Loh subur. Kang sarwa nandur dadi jinawi murah kang sarwa tinumbas gemah pertandani kathah para ingkang sami lampah dagang mintere tendal muter-muter kendhati gilir lampah nakuda layaran ori bakata ing janomanca ingkang sami bebara mapan wonten slebeting kitha negari Ndorowati pangrasta kunjunge gathuk latar ben pangarsa jejal pepet bibit papan liar katinggalan rupak tumrandani saking gemah rarjane negara Rarja dene tebing Parangopa karana sanjaning Pradi Mantri Bupati Lipating Kawruh bijaksana tak kendhat-kendhat dene budidaya mriku lurahan ing Sangsri Narawati marmora jeneng ukam negari Ndorowati anempuh basan raja ingkang padang jagati gedha borodur kuku sadoh kuntarane ampuk kawibawane orang wangking kanan kiri kawula ingkang samya sumya padang ing praja Mahapraja kathah para narendra sadya brahmana ingkang samya telu tumungkul sumungkem Bathara ora marga ginepaking bondo yuda tela mung piyuyun puyaning kautaman negara kang cedhak manglung kang adoh padha mentiyung sanyasa bulunut yangsung glondong pengarang-arang beni raja beni guru bakal guru dadi wenang den ucapaken jejuluk Narendra Ndorowati tumuni ingkang ajejuluk Maha Prabu Sri Bathara Kresna Ganardana Danawardana Padmanaba Kesawa ya Sang Wisnumurti mila jejuluk Maha Prabu Sri Bathara Kresna sipatipah pengawak dewa dasar cemeng pasarirane